Mayar durung. Jadi kayak kita nasi. Hah? Iso kon ngetan neh to. Ya, itu gedang dia. Tapi kira rong ireng lho irenge. Rong ilang kok rong ireng. Ora masih bisa ngas ya sih. Lemak. Wis kating. Pedes. Kucingnya kan Lho, bakulane aman lho, pesisir umum. Wah. Kok ulaler lho. Kuwi apa nggih sabun? Penak-penak ndorong kene ya lian kono. Sampeyan lho. Amet. Ya. Mbok kira ramun iso. Tak nobek. Legi ya. Ku mbok sikokno, Bu. Hah? Kelegen. Kelegen ya? Kempuk. Heeh, kematengen. Regen. Bano gedang lek arep. Ono kecapet Bu. dibaki lho. Capite turut bakan iki lho. Oh, kuwi. Capit. Bene, Bu. Ya udah. Ndi ya, Bu? Tindak. Bener Dok, balan Dok. Bo. Larang men. Sapi iki. Sapi? Oh. Sapi utuh he. He? Sapi utuh 10 juta lah. Ini tak porsi. Heh? Tak porsi piro? Mak puluki to, Bu? Yo alah sitok-sitok arung kena mah tak pluki lho lan. Nyapa? Nggawa apa? Cece gembira. Pemadang. Nduk. Sing ngene pemadang cerah. Hah? Semangate Pandhawa 5 makan bareng. Bayar kali. Kurang ya, Le. Dilungkas.
diwangi ngosoki to, Le. Tit. Le. Aja ndorong ngadeg nang dhuwure kono kuwi wangi ngosoki. Cacah pangkling karo piringe. Ruwesik tenan isah-isah kaya duta. Duta lek isah-isah ya ruwesik. Iki Le, Pak Kadi cangkingen Le. Kapan Le ngeduk pasir lan? Nek lekas ana lan tak bakulane lan. Heh? Kok paling. Kono ae, Bit. Kene? Ndi to, Bit? Heh? Disedot. Parkire? Oh, alah. Jadi bakal penak nang kene no. Ya. Sedotan piro? Sedotan piro? Ya, ora apa-apa sing utang anak lanang yang penting kanten Le aku karo ngitung duit teh. Kowe ra udan. Ya ora nang ketiga udan. Nyemprot apa Le? Pari ngendi to? Sendalan di. Alon-alon. Layu pagi. Layu. Kaos anyar Le. Le. Kaos anyar. Kapan nelemu tuku? Wis suwi, Bu. Tuku kapan? Bengi. Wong wis kan sawi. Ayo tuh disae kabeh. Ora sir ya Bu to. Ayo ora sir to lele. Bu. Apa Le? Ya ora mangse. Oke lo ndi lho. Citak erung nyantol oke ta. Cari info. Info apa? No. Lagu itu. Cari info kan di. Udah ceblok lho Le. Bah. Bisa dicoblok-ceblokne to. Aku nyuwun aku. Wis entek wae kok. Makan soto. Enak, Duk. Siapa Duk masak, Duk? Tanda wali. Bah. Jan anak lanang ya iram toh. Bah. Lele. Anu. Kak, Bu. Kalau ngundang anu sapi. Ya, heeh Ndang ndang. sapi sama dungane sukses ya. Ya, kok bagi-bagi ya badine. Nganu bola iki. Heh? Mulang sapi sik. Ya. Wes
Ki tukang isah-isah kok gitar iki. Kowe enake mek disuwalah-salahne iki. Anak tukang isah-isah iki. Parek le. Diwangi le kancane le, sampean sing girai le. Wonge peran siji HP. Masih kecil kan masih kecil. Kan gendana. Soleh. Pak. Dange goreng wis dimaem rong, Nduk. Enggak. Entek. Dek saya mah ra dengenge ya. Heh? Enggak. Enggak. Kita Wis tak aku.